Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Masih tak lanjut iki karena jame masih dapat ya coromono mapak diperi jek jame jek. Jadi ini ape tak lanjut ganti kamar, ganti spray. Iki wis anek pirang dino, patang dino nih kan. Mbak Isma baratus, pinong bar keramas, seger rasanya. Nek urung adus ki urung penak awake guys. Iki jam jek yang ini kita panas wis. Ya Allah. Ini rokoknya bocor kan. Rambutnya wis dawa. Iki sesuai nek ndek konten potong. Akhirnya ndek neh. Kondawakno Pak Riko pemirsa kaya ndek-ndek ini Mbak Isma gak tahu jenenge rambut endek, mesti rambutnya sak bokong. Cek sekolah tahu sak bokong, isur bokong. Sampai SMP kuwi kanca-kancaku ngarani buntut jaran. Buntut jaran. Ini praktis. Muncir, cek teles jane. Dicepeti ae. Enggak risi soalnya pengen spray. Yes, ini jadi pakai trim shake. Ini kemarin ada yang ini jadi nganggo sunscreen dhisik apa nganggo krim sik pemirsa, aku ya bingung. Tapi Mbak Isma iki mau sudah pakai apa sunscreen lho iki. Pakai toner pembersih wajah sih, toner lagi sunscreen lagi krim salah ya wis ben. Gak tau kandel nek nganggo wis tipis-tipis bae. Pomo nganggo sing apa dinggo metu ki apa jenenge pemirsa. Ini cuma tak nggo nek metu-metu tok nek acara buah-buah apa jenenge foundation apa. Mungkin nek omah ya keriman iki siang malam wis. Malam nek malam wis gak tau dinggo. Aku ya tuku pembersih piring kuwi bunga mawar apa. Pembersih yang lokop rene. Iki ini mangan kacang, ngger mangan kacang umat jerawat. Aku soalnya mangan kacang gatelen. Kenapa bisa alergi? Ketoke alergis. Tapi kok cuma mangan kacang tok kayak mangan pindang iki gak malah. Pindang balur gak gatel tapi nek kacang tanah lho. Langsung gatel, langsung tukul jerawat bruntus ngono. Nek ogak ya gak kok. Tapi yang gerano cutak, kadang rujaan ngono ki karo kacang. Ini tuku sate sing 2000 ki lho. Iki sambelnya kacang. Plok akhirnya yo tukun. Wis tak ngukuti spray kusik. Dilungas mapak peri yo. Masih semangat. Kita tak ngetepase soalnya aku gak betah pemirsa. Panasnya kayak satu bilah. Longsonge bantal itu kok enak murah. Lantai soalnya lantainya tak sapu gitu. Kalau tabrakan gitar ya nih bayang. Mbak Isma mulai belajar gitar guys. Ini mas sebenarnya cepetol no peri siji akhirnya wis kaget latihan wis pedot. Soalnya anak kimang roh mboke gitaran ra oleh. Dia timbul jreng aku ora saking bantere. Akhirnya pedot. Iki kapung awake enteng nek matan iki awake ngono kae bener bae. Selimute ya tak umbali.
mesin cuci ku ki jekne randu, guys. Apa nggawa rene nek ki ngenteni Pak Riko. Nek gak wong lanang yo gak iso. Jane ape digenteni buku. Duit terus aku tuku neh. Iki Dik Peri hasil njapit. Pinter anggarane njapit iki sekali njapit untuk boneka. 2000 ngene iki njapit nek ning warung. Nek ning gone kono-kono bonekane gedhe iki sampe duwe sak tas, guys. Sak tas kalau enek. Jelane njaluk ngombai iki sing anyar. Doyane njapit ae. Diumbai. Ben turune seger. Buat ini mulai pedot ya ora iso iki pedot sinar sing siji loro sing besar dulu nek tuku ning ndi yo guys jadi nek tuku ya nek kota tua kakak tua kok kota tua guys ganti spray dhisik kasur iki gak iso metu guys soalnya wis tak mlebu tangannya gak iso dipindah-pindah ini nek kapung semangat yo kesemangatan nek kapung lumah yo lumah kita ganti warna pink yo gimana wis biru wis putih biru tapi tak ganti biru yo spray niki yo kemang kembangan putih biru terus biru sing Doraemon terus duwe putih lerek-lerek terus duwe iki papat nek gak 5 tapi tak ganti warna pink nek turu ben seger kok iya mak ndang mek kowe kalau nek kono ganti spray wonten wah nasi mbayani beratus iki ngungkep guys ndang mek apa guys ini gak ndang soyo kita harus buka seneng spray berkarakteran ini kita resik ngono buka kudu nenggone Mbak Jenny itu loro jangan kau sangka aku bahagia aku sendiri dalam sepi karena tak ingin cari ganti yes kemarin api ini spray favoritku gitu warnanya aku seneng lucu ambil sing Doraemon bantalnya kalau ditokno dipanas ngomong bisa panasnya kayak ini nah ya benggul loh kemet tapi pemirsa bantalnya tak tokno pemirsa benggul nih siji loro telu papat ini langsung siji loro
guling iki yo longsone kudu. Nikane Peri iki nek turu dikoni. Nah, wis sebenarnya gue nikah iki, guys. Aku yang bener. Aku tak pepe kembali. Sini tak ombai. Satu sini resik gak tau dipakai. Tak mau nek gosok-gosok penak. Mbah sitok-sitok ae pemirsa ndek spray. Wis sesuk bener iki gelembab. Wis ngono. Iki bantal. Bantal kursi. Nek karo limo pe tak tokno. Penak. Tak gelem layar. Ini juga kono. Sing ape dicuci kayak gurih. Selesai pemirsa. Nah, iki nek tunggali. Sempurdan iki. Yo ora teko-teko. Apa overload. Enggak putu-putu lho, longsong iki nek gak dimeno, duwe longsong. Gak dimeno. Sisan nek ning TikTok ku murah pemirsa, gak tuku sing larang-larang, pokoknya yo murah. Murah nek ape yo kena dienggo salin yo pemirsa. Terus kita peme bantale ben mulu. Terus tak lereng sik, guys. Sedina langsung bobot konten elu. Wis PP ini kita lanjut nih bantal. Nah, wis dadi. Ayo kita peme bantale, bantal. Iki bantal kursi sik wis tak gelarno layar, guys. Nyelak layar mae. Kae Mbah Kem yo meme bantal. Kalau dititik ning kursi kita ora lho. Aja sutron ini lagi mulai. Oh, kowe kok seneng nek untuk memolan tuh, memolan bantal lamo. Pas aku tuh memolan. Apa sak peme melembung. Lembung. Kayak ning kono. Kok ranayo. Ora ketok itu. Tapi dikei jajan. Apik prei kenapa? Tapi tidak beli. Arek gurunem dinum saiki pos esuk. Iya. Lah men gawane tas sak grongkot. Apa ning ndi? Wah, nganu anek apa ngono lho. Wene mau dikei sapa? Ya tapi ambek gurune ngomong nganu dibagi besok aja ya. Oh. Soale tekane padha rewel kok. Nganu buka untuk MBG sing wis. Wol. Wis ngono-ngono kena panas pemirsa. Wih panasan. Untuk apa MBG? Tidak beli sesuk prei. Halah ya Allah, wis. Sesuk genten iki kasur lantai sing iki awe Mas Dimas Mbak Endah kae. Tak gelar ning kene dienggo nek rino-rino Peri pengen buk ning kene kadang bengi sampai keturu mau ngaleh. Perkara penak ning kene tapi nek wis keturu dik bengi tak kon ngaleh, engko nek gotong sing iki kae tak genjong sampean. Terus duwene biru tak kek ning kamar tengah kono. Iki apa tak kabarnya.
wis nyapu. Saiki nyapu neh. Wes, minta kok Mbak Isma sapu tuku saiki rae iki lho. Tapi nek kecil iki awet kok ora cocokan ngono. Senate iki cocokan. Lanjut. Mau tak sakoni. Ya, aku kira ketung. Bisa naik rezeki nih. Aku sing ganti karpet. Iki iki termasuk apik iki. Pirang tahun. Sampai pirang-pirang bulan. 100 piro kan 200 sampai 150 dilali. Iki sampe bulan aku punya rambut. Rambut cek bulan gue. Duin masih soalnya gue ra sithik ning dulur iki. Ana sing luwih penting. Jadi tinggu bulan sih. Ya semoga pemirsa ya konten Mbak Isma udah selesai. Mantap dulu keringetnya bercucuran. HP mapak Dik Peri jamnya pas gitu. Semoga Mbak Isma pamit. Terima kasih sudah mengikuti kegiatannya Mbak Deni Mbak Isma. Mbak Isma saran masukan tonton terus iklannya wis gak di skip sepurane nek kelira-keliru Mbak Isma tutur katanya sing salah sing kurang berkenan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Isma pamit dhisik. Jika titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 100 roh dewi teh. 100 tapi ini. Mana sih?